Dan untuk penampilan yang selanjutnya akan ada penampilan dari kelas 12 IIS 2 yang akan menampilkan jaranan. Pada takut semua ini kayaknya.
ojo katikan diukuri sepiro gede welas nang riko sing kira bisa dipendingno mestine isun hang diampingi mestine isun hang duweni keliru panggon kesilurian welas nyesel rasane ati yami kemambiang tinggo kiandolan angisong sayang teko ngelian kombyang melati tinggo memengan di loro ati isun tangisan napur uyah no segoro sing ono artine parang-parang padha kaya lapur langit manasi geni yo sing ono putus-putuse koyo welasun iki nang riko nono putus-putuse padha kaya dene gendya ditabuh selise welas isun sing riko kyape wes tinggo peran ngrageni Mantu yang menemukan HP bermerek Samsung A71 bisa dikembalikan di kelas 12 Mia 5. duwe segudang welas duwe segudang ase tinggo peran make kulit liyane napur uyanung segoro sing ono artine padha kaya lapur langit manasi geni yo sing ono putus-putuse uyano segoro sing ono artine paran-paran padha kaya lapur langit manasi geni yo sing ono putus-putuse tinggo paran ngrageni manuk mipet nang kene isan duwe segudang welas duwe segudang ase tinggo paran make kulit
Ayo. Ayo. Ngelak, Pak. Ngelak. Jaluk susu. Ngombe. Aduh. Mah, duit. Kelas piro iki setane iki? Kelas piro? Wali kelasnya sapa iki? Ayo. Jaluk sangu. Jaluk sangu aku, Pak. Ayo, Wancutono. Semanpur lagi.
duit pak. Jalanan dadi njaluk duit iki. Ayo. Bocor dompete, bocor pokoke iki dompete Pak Rodi ayo. Lah kok malah ngerti duit ngene iki? Mulai kapan ngerti duit jaranan nih? Iya, kena nyewa kostum nih Pak Parto, nggo dihitung-hitung kok mburi kok. Ayo Pak, sangu Pak. Aku ndadi Pak njaluk sangu nih Pak. Gawe nyewa kostum nih Pak ijole Pak. Ayo. Endi liyane? Bu Norma. Bu Norma, aja sangu Bu Norma ayo. Wes pokoke bocor. Ayo. Buana nyangoni Buana. Buana nyangoni Buana, ayo. Ayo Pak Parto. Ayo. Ayo. Asik. Oh ya. Asik. Oh. Oh ah. Oh ah. Asik. Oh ah oh oh ah oh oh ah oh oh kasih ayo. Asik digoyang bareng Semanpur. Yuk ayo le. Oh ah buka ini oh ah oh ah oh awas Bu, kayak pecut Bu. Dadi wami delok sangu Pak Darso yo. Foto bisa isun waca asik perang Riko ayo Pak Darso. nong ati Asik bisa sondruni sopo Riko
13 is 2.